Kagem bojoku sing tak tresnani. Jeng sing akeh sepuramu ya jeng. Yen awakku saya ireng tunteng merga panas lan udan. Yen awak iki mambu prengus amarga keringet kang ora kober garing. Yen wektu kang kudune kanggo sliramu malah kerep entek kanggo wong liya. Esuk tumekane sore kanggo nyambut gawe, sore nganti wengi kanggo ngudi dalan fisabilillah. Kadang aku ora bisa tansah ana ing jejermu, ora bisa tansah ngrungokke critamu saben wektu. Nanging percaya ya jeng, dudu amarga tresnaku suda marang sliramu. Nanging amarga aku lagi ngupaya bekal urip lan bekal akhirat kanggo aku, sliramu lan anak putu kita. Muga-muga kabeh rekoso lan pengorbanan iki dadi sarana tumuntun aku lan sliramu lumaku bebarengan gayuh ridaning Gusti Allah. Lan muga ing tembe mburi nalika umur wis rampung lan wektu wis entek, kita isih bisa sesarengan maneh ing swarganing Gusti Allah. Panggonan kang kebak katresnan, katentreman lan keseseman tanpa wates. Tresnaku marang sliramu ora mung kanggo dina iki jeng. Tresnaku marang sliramu ora kanggo dina iki jeng. Nanging nganti Gusti Allah nglumpukake kita maneh ing janahnya. Sudara Jukololono 5 Juni 2026.